anakku sing kagem nak Mas Jarwanto. Jarwanto. Asmane kaya asmane Pak Lurah ya. Nggih. Tole Jarwanto. Bagus. Dewe. Sampeyan ngerti, Bu? Oh, mboten. Iki nak mboten Pak Dalang mboten. Cengkok iki rada besok pinter sekolah yen wes bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere.
Sugeng rawuh beliau Bapak Haryoko selain sekalian Ibu. Sekalian Ibu. Jadi lenggahan Pak, Bu. Ngentengan beliau Nange. Berdua. Nggih. Yeah.